Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Sugeng dalu, mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter, ditambah duit akeh. Ing kalodhan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan Sripah kasrat dening Gunata Sapari. Kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 26 17 Juni tahun 2026. Monggo sugeng midhangetaken. Sripah lungguh ing pinggir tobong sing wis rada ringkih. Plapere wis katon bolong-bolong. Ditutupi kain bekas spanduk kampanye caleg pirang tahun kepungkur. Angin sore saka arah laut kemangi, Kendal. Anggawa ambune uyah lan rendut. Ing kaduhan suarane prau nelayan mlebu pelabuhan cilik. Ngelingake yen wengi bakal teka. Dheweke wis rampung dandan Dewi Sekartaji ing lakon Panji Semirang bengi iki. Wedake rada kandel, alise mlengkung kaya manuk perenjak mabur. Nanging atine lagi ora tentrem. Dudu amarga pentas, nanging amarga Wira sing dadi Panji. Durung katon irunge wiwit sore mau. Embuh lagi ana ngendi? Sripah wis 2 tahun melu ketoprak tobong Mardisiwi Budaya. Tobong iku ngider saka desa siji menyang desa liyane ana ing pesisir Kendal. Bangun panggung saka blabak bekas, dipadangi lampu petromak. Banjur ngetokake lakon-lakon klasik sing wis dadi panganan saben dina. Wira sing nuntun dheweke mlebu donya panggung. Wira pemain lawas. Suarane renyah, ngandhut sengsem sing ora mung kanggo penonton, nanging uga kanggo Sripah sing wektu semono isih bocah wadon desa mentas lulus SMP. Nalika ketemu sepisanan, Sripah mung diutus bapakne ngirim wedang teh lan gorengan marang para pemaine Mardisiwi Budaya sing arep pentas. Dumadaan Wira nyandet, "Mbak ayo gladen dialog. Sapa ngerti cocok dadine Semar?" Ngono guyone. Nanging saka kono kabeh diwiwiti. Sakwise kuwi, saben bengi Sripah nyelusup menyang tobong. Sinau maca naskah, sinau nembang. Wira dadi guru lan kekasihe. Saiki 2 tahun wis kliwat, nanging rasa tresna kuwi wis ora kaya mbiyen. Wira luwih kerep lunga tanpa pamit. Ana kabar dheweke lagi gandeng karo Tari, biduan dangdut desa sebelah. Sripah krungu kabar kuwi saka tukang kendang sing pancen seneng rasan-rasan. Yen bener ya ora apa-apa. Batine Sripah sinambi ngusapi pipine sing wis disaput Abang Carmin. Urip karo wong tobong kuwi ora ana sing tetep. Nanging senajan batine muni ngono, tetep wae ana rasa nyelekit sing ora bisa dipengkang. Tobong wiwit rame. Wong-wong desa padha teka nggawa kursi plastik. Bocah-bocah nggawa jagung bakar. Ketoprak tetep dadi hiburan langka ing desa-desa pesisir sing saiki luwih seneng nyetel dangdut liwat HP.
Nanging wong-wong tuwa sing arep-arep swara gong, gending lan guyon parikena. Nalika Petromak murup, Sripah wis nyiapake ati. Wira durung katon. Sutradara pentas bengi kuwi Paiman sangsa goreh. Panjine ndi iki, Ngger? Yen wonge nganti ora teka, ya sampeyan kudu siap ganti dialoge. Sripah mung ndonga. Ora suwe, saka kadohan ana swara montor bebek mlebu pelataran Tobong. Wira teka nganggo jaket kulit. Rambutnya klimis kaya biasane. Sripah nyawang sedelo. Ana rasa lega nanging uga gelo. Wira ngingetake karo mesem tipis, ora omong akeh-akeh. Sepurane macet ana acara. Ngono alesane. Sripah mung mantuk, ora arep bantah. Pentas diwiwiti. Nalika Wira dadi Panji lan Sripah dadi Sekartaji, suasana panggung pindha wesi sembrani. Wong loro dadi pasangan romantis. Tembange nglaras, tempuke panyawang ngemu rasa. Penonton ketak-ketik gumun karo kemesraan sing kaya-kaya nyata kuwi. Nanging mung Sripah sing ngerti, ana jarak sing ora bisa digayuh meneh. Nalika pentas rampung, wong nonton padha mulih. Tobong dadi sepi. Wong kari lampu mlerek lan swara jangkrik. Wira nyedhaki Sripah sing lagi mbusak dandanan nganggo kapas lan nengok klopo. Aktingmu apik banget. Wong-wong padha gumun, ujare alon. Sripah ora mangsuli. Mung nyawang kaca sing nyangga ayang-ayange. Wira, aku ora arep takon apa-apa, tapi aku krungu kabar. Wira ngelus lempenge. Nglirik Tobong banjur nguncalake panyawang metu. Ah, gosip wae kuwi. Wong Tobong kuwi senengane rasan-rasan. Nanging kowe rak tenan lunga karo tari ya? Iya apa iya? Wira meneng suwe. Banjur nyengir kecut. Aku ora bakal umpetan Sripah. Aku pancen ketemu karo dheweke. Nanging mau ngisi acara bareng ora ana apa-apa. Sripah nyelehake kapas. Wira dipanding landhep. Wira, aku wis ngerti carane Tobong iki urip. Saben kampung ganti panggung, saben panggung ganti lakon, saben lakon bisa ganti pasangan. Aku ngerti, nanging aku ora bisa terus dadi tokoh sing mung ditonton, sing saben wengi kudu etok-etok tresna ing ngarepe wong akeh. Wira ngelak itu. Banjur ngelus pundake Sripah. Ngene lho. Urip iki ora beda pentas. Kadang kita dadi Panji, kadang dadi wong sing kelangan Sekartaji. Ora ana sing tetep. Urip iku ora langgeng. Sripah nyekel tangane Wira. Banjur mencut alus. Halah, yen urip mung kaya dene pentas, njur kapan kita bisa bener-bener dadi awake dhewe, Wira? Kapan? Esuke Tobong dikukuti. Kru Mardisiwi Budaya siap-siap mbajutake laku menyang panggonan liya. Ngetutake jadwal panggung anyar. Sripah milih ora melu. Dheweke kandha marang Paiman yen arep bali menyang omahe ibune. Bantu dodolan warung. Paiman manggut. Dheweke pono saben pemain Tobong duwe hak kanggo ngilang. Banjur mengkone gamblok meneh utawa ora bali babar pisan. Wira ora ngomong apa-apa, mung menehake selendang sing biyen digawa Sripah saben pentas. Kowe sing sepisanan nganggo iki,
simpen wae. Sripah nampa, nglirik sedhela. Matur nuwun Wira. Muga-muga tembang iki isih ana nganti bocah-bocah saiki ngerti apa kuwi lakon lan tembang. Nalika truk tobong budal ninggalake lapangan desa, Sripah isih ngadeg ing pinggir dalan. Angin segara nggawa ambu asin. Ing kadohan, suarane gamelan saka tobang anyar keprungu lamat-lamat. Nanging bengi kuwi, Sripah mulih menyang omahe ing cedhak tambak. Ibune wis lungguh ing kursi penjalin lawas karo nggawa kepet pandan. "Wis rampung pentasmu, Nduk?" "Iya, Bu. Aku ora melu maneh." Ibune mesem alus. "Ya wis, wong tobong kuwi kaya ombak segara, metu, mlebu, banjur ilang. Sing penting kowe ngerti ngendi panggonanmu bali mulih." Sripah banjur mlebu kamar, nyandak slendang sing diwenehake Wira. Ngaras ambune, ana wangi minyak rambut lan asep petromak sing isih nyantol. Dheweke ndelikake ing lemari, ora amarga pengen nglalekake, nanging malah kanggo ngelingake menawa saben pentas sing wis rampung, ora ateges critane cuthel. Saben sore sakwise kuwi, Sripah kerep ndelok tobong saka kadohan. Saka pelabuhan, dheweke kadang krungu swara gamelan ngrangin lan tembang Panji. Ana rasa kangen sing nlusup, ora nglarani nanging uga ora ilang. Lan saben swara ketoprak muni, Sripah ngerti. Tresna iku kaya gending sing ora rampung. Kadang ngungkung, kadang langut, kadang suwuk. Nanging mesti ana suarane ing jero ati. Cuthel.